Kowe nak turun nang gubuk ta? Wes gawe. Sopo ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Boten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki nang nggon wayang kok enggak ya, enggak ya. Ya ra apa-apa, Mbak Cungpe mau ya entuk. Hah? Cungpe. Oh. Iya ya. Pripun Kang Mas? Ora piye-piye. Menika kok jenengan wek-wek ta? Mbok ampun wek-wek ngenten iku ta? Ala ala kok culna ta kok sak. Wis ta kok iki apa ta kok? Culna. Oh. Lho sing nyekel kencengi awake. Iya, aku ra nyekel. Iya berarti aku. Gua rasa bikin ulah. Ora. Enggak usah caper dong. Ora, nyel caper sapa? Midone milan mi goreng. Dang goreng, mi goreng apa neh? Aku ngeleh ya. Ngeleh ya madyang. Ini salah saya benerkan. Kamu tuh bagaimana sih? Dah. Pelan saja. Wala dalang lu tetap pites tenan iki. Ya pitesnya. Iki piye to dalang iki jane iki? Mbok rasah bikin ulah. Ora. Enggak usah caper dong. Ora, ini caper sapa? Kangen karo aku ta? Wah, sing ngono sapa? Alah. Mbok rasah ngono kuwi. Mbok rasah ki. Alah, jenengan bar wingi ketemu nang ngendi kae? Playen. Nang playen dadi viral to. Padu karo aku ta. Wah. Enggak ta, saiki padu pargelut. Dadeke si samawon nggih. Iya ya. Pan lha yuk bubuk yuk Mas. Yo aja wani-wani. Gak. Lah ngopo gak? Gak urung ngantuk. Lah yo ngantuk ayo bubuk. Ora ngantuk kula. Ora ngantuk. Nggih. Ya wes, aku ora kuat ya nadane. Hah? Tak becake. Aku dadi rakon mergo Bagong lho. Ah salahe kok yo. Mau dadi kurang munggah nadaku. Hah? Perang munggah. Yang tahu enggak?